gini telingakan cipto untuk ibadah Nomo Wiworo eling-eling satu edukasi Kaimangan Jatiraga Puspo Ijo satu wayang pipulun Betoro Baik Bromo Dewani Bagri Dewani Gedi Layo Mantening Semadi bisa mahanani ono geni gedene sak lumbung batu ijil saking saranduring ganiro Raden saking nempuh Raden Arjuna
no bapak tuan sinten kakang ora. Tuh Mas, aku kula pejah timbang nyinglar menapa ing dados adik-adik kula. Wis lakon tak taris pisan meneh. Manut apa ora Sedewa. Kula tetep uga menapa ing dados adik-adik kula. Kampung kasar. Wis ngontake nang apa ora. Aku pejah Mas yo iki sarukan.
kaguncan lebih dini Dimas Perkudoro mongko gendro menika tetep kedah gansal Koko Ratu Yai sampun waseman kula tesih badhe ngencengi punapa iku dados atur kula nyajeng kula saged dados ganaping para pandu supados cacahipun tetep gansal Yai Prabu menapa mekaten Koko Prabu kula aturi ngencengi utawi napa iku menapa dados prasetya kula ayo wis sampeyan dadi apa boten dados menapa nggih aku pembawa niku boten sedaya boten apa tinimbang minggu kemladean jroning kebon aku sedaya iki bapak iki mek aku dunang propi wong akeh sudo siji aku kena sampe dhewe Ngastino supados para Pandhawa lan para saged rukunan puniki Yai menika amrih saged gansal sawetawisipun lan gampil menapa dados lampahipun Yai Prabu Sakadhan kula aturi Dimas Kaipin kan Dimas Nagulo boten ngraosaken benteng srengenge kalian saya ini apa oh Pandu putra menteno dina kasihan berjalan sari Betan tiro bulan sono aku sih dulu lebu kendoko gitu dewa itu tak ciri teman gendakane itu mbak pukulun luci tak korong niko aku iso lebu pukulun luci tak korong wiwit cilik tinggal kendoko iki ning aku iso lebu korong iki wah iki tutupe digo meneh dene Yai Janaka pas lebu ngene kok iso lebu dadi lebu ya sedaya Bapak Penembahan Yai kula Yai kula dewa Yai Perkudoro Yai Janaka Yai Nagulo wis gapane kaya ngene anggone arep ngupes para Pandhawa iki kok digawa tekan Astina terus mengko iki kendhoko dipuput karo sampeyan tapi yang namanya penduduk para penduduk bisa bonggo, bisa obat, bisa masuk di mantatakan tunggal kudrat pandangan melakukan sayo masono alam goib Kendhesan Topo Begawan Turangga Jati eling-eling Begawan Turangga Jati punika
Sejanipun kadang campuripun apa ing Borawati ingkang sejati. Pramila Darmi kang wicaksana. Badhe ngayomi dhateng para Pandhawa. Ila-ila dirasa ana ing alam donya hawa nepsu patang perkara kuwi. Lamun isih kedunungan urip ora bisa ben bucal, ben buah, ben ilangi, nek bisa dikendhaleni. Mosok sapa wae kang bisa ngendhaleni hawa nepsu patang perkara. Prosesnya kowe berjalan turun ke jati bisa ngayomi marang sedulure. Cek kok kan tujune Begawan Durna karo Kresna maliyan kae. Ora ngerti. Lakuku kan saiki dimunono ing alam kajian. Karo mlebu Bendoko. Muga-muga para aku kan bakal ngayomi kadhekan dari para Pendoko. Langsung datang dari Ngasino, iya ya kan? Ini umpamanya ini rada kadoan apa kowe duwe sankovo apa buwe betul saya semua mungkin pernah itu saya baju keluar pindah digendong kemana-mana gendong kemana-mana suami guys tidak sanggup